Bisa
Buana lambang sakti Indonesia Jaya manuk dagadi manuk pangencana rezeki hiji sarana sitos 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 sasengkot ing karya daton mangkot karya ing karya ing karya rame tansah sepi ing pamrih tumandang prajurit aning palagan tansah sengkot ing karya daton mangkot rame ing karya aning karya rame ing karya tansah sepi ing pamrih. Tumandang prajurit ning palagan tansah sengkot ing karya daton mangkot rame ing karya ananing ing karya rame karya tansah sepi ing pamrih. Mangka ing yudha sang satriya tama tapi ingkang sumpahe prajurit nadya bela bangsa nilata ing nyawa dadya prataruna kusumaning bangsa Mangka ing yudha sang satriya tama netepi ingkang sumpahe prajurit nadya bela bangsa nilata ing nyawa dadya ing yudha sang satriya tama tetapi ingkang sumpahe prajurit nadya bela bangsa nilata ing nyawa dadya prataruna kusumaning bangsa. Mangka ing yudha sang satriya tama netepi ingkang sumpahe prajurit nadya bela bangsa nilata ing nyawa dadya prataruna kusumaning bangsa. Mangka ing yudha sang satriya tama tetapi ingkang sumpahe prajurit nadya bela bangsa nilata ing nyawa dadya prataruna kusumaning bangsa. Tol jahe nakae catol jahe tol jare banyak oke patol jari siji tol jahe nak jahe catol jahe
lancar Bu. Amin. Oh, jos. Ayo para kanca taat ning agama ben uripe ayam tantra apa manapa ladewa pakanane apa onde dawa ayo para kanca taat ning agama ben